Raja Sewunegoro mundi dawuh sinun Prabu Janaka tumapaing sayembara mutung gendewa bakal kawitan dina iki. Thank you.
Ayodya Angger Rama Wijaya ikan Subodra mupu sayembara mutung Gendewati Dya Raja ing Mantili. Mula kan saka iku angger dina iki sira ikan pantes mondhong putraning sun yang simpo ndak sesuwono ngarsani Gusti muga-muga sira sakara dadi jodho saklawase. Thank you.
pun rombong rombong nawolo sopeng teng romo kok Prabu Dasarata ing Ayodya. Dene surasaning Rajita kalamun kok Prabu ngersake boyong temanten sapa negara Mantili bali marang praja ing Ayodya. Mula kang saka iku kula sira enggal sanapa hayo ndak kanthi suwanana ngarsane ing Rama. Kanjeng Rama Prabu dalah kelersan bilih ingkang putra kaliyan kadhang kula Yai Lesmana sampun kapan sanget dhateng Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Kawis sampun sawetan wis dayu hangin kula linggar saking praja ing Ayodya. Nurah mengkopo nini nini wedan sipo dina iki jeneng sira wis ora lamban maneh sing pinter nggon muleladi marang garwamu lan muga bisa tunggalan kalawan ing Rama lawan ingkang ibu ing Ayodya. Aja nganti gawe kucem lan isem pun Rama nggih. Rama Prabu. Sedaya mangandika patuka badhe kula estokaken dawuh. Mugi-mugi saged migunani ingkang putra. Nanging kula badhe sumangga mangarsanipun ingkang Rama tuwin ingkang ing Ayodya. Kakang Patih Jaya Sudiro para majuwa lungguhku Kakang Patih pangsamar pamuring soksma sinomaya winahya ing asih sinampun tolong ingkalku moro perintah para prajurit ingkang gumiring jengkaring sumripa jeng Ayodya. Lawan aja katalumpen sanatakna rata tiyang temanten aja nganti mujiwani. Terang traca dawuh timbalan paduka sinuwun kepareng ingkang adhimat dal pasilan dinten samangke. Thank you.
sang kaperang penang kula kinom bedampe dosang remaning pawono wonten kepareng ingkang pundi sang lemban dene paduka ngendhek lampah ngropo menawi wonten ingkang penggalih sampun ngantos paduka ganggu damel dhateng anak kula temanten kalu wong paduka mundhuta liru bondo donya badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka sang lemban Prabu Janaka sumurupa aku iki pendhita aku wis rambutake raja Drona amarga titah ingkang tansah mangiran kadonyan tundhone bakal lali karo sing gawe urip Ratu Mandili dina iki aku arep takon apa sebabe bareng kowe ketemu kalawan Dargawa duwe rasa kweden kaya mangkono waduh penembat padha lupu ya ingkang sampun saugra wonten satriya ingkang pinanggih paduka tentu badhe kata kreyudanipun kuwasana wangsa namung kantun arah sanadyan aku wis kondang dadi jagaling satriya nanging kabeh kang dak tindake mau nganggo dasar kapitayan orang ngawu gawar Prabu Janaka aku arep takon marang Wangsulana apa bener ingkang mapan ana jroning rata iku satriya Ngayodya kang aran Raden Rama Legawa nuhun inggih Lemban kasinggihan pangandika paduka bilih menika putra kula temanten ingkang badhe lumantar jaming praja Ngayodya namung Lemban namung panyuwun kula sampun ngantos anak kula kaarupi rupa Lemban awit piyambakipun dereng nate ngraosaken pedes asining lelampahaning agesang aluwung kula kemawon minangka lintu gesangipun anak kula temanten Prabu Janaka aja kleru panampamu niatku ora bakal gawe raja mati nanging aku mung kepengin pitakon kira-kira kowe ngilani apa ora yen aku ketemu kalawan satriya kang ana jroning rata iku nanging yen pancen kowe uga ora ngilani aja ngluputke Bargawa yen kabeh kang mapan ana kene bakal ndak loke sadosane Jumangkah kang rasa sumbang lindu pungipun sing kumalebet kuntur kapuk wonten perkawis menapa Lemban ketengalipun paduka nawung duka dhateng Kanjeng Rama Prabu ing Mandili satriya bagus ing sekawit aku nembung bakal ketemu kalawan satriya kang mapan ana jroning rata nanging semune wong tuamu ora nilani saraning kula sampun ngabiyantara wonten ngarsa paduka Lemban lajeng menapa ingkang dipun pikajengaken yo ditepungake wae aku Rama Bargawa apa sebabe aku ketemu kalawan kowe jalaran aku bakal manjihake
apa bener yen sira iku putra Ngayodya kang aran Rama Legawa lan apa pranyata yen kowe ingkang sembada mupu sayembara mutung gendewa praja ing Mantri Dirja nggih kasinggihan pangandika paduka Remban. Wah nuwun wonten timbalan ingkang dhawuh Lembang. Aku percaya yen kowe iki satriya kang mahambek pandhita. Lan aku ngerti mesti kowe bisa paring pitulungan kalawan aku. Mura tak jaluk ilaning atimu murhake welasa pitulungan aku iki Rama Legawa. Lembang lajeng menapa ingkang saged kula tindakaken katur paduka sang Rembang. Persajan wae bisa sampurna kasutapanku yen to aku bisa mengku wanita titising widawati. Monggo aku ngerti ingkang dadi titising widawati ora ana liya garwa Murtian Simpo. Lan aku ngerti bubar wae kowe dadi temanten anyar. Mula kan saka iku rego sing gedhe pangapuramu dina iki bojomu bakal tak jaluk dadi tetimbangane Bargawa. Dodho mung tak lerki lepak toko yaya sini pegawan Bargawa jebul ora cocok kalawan pekabaran ingkang ndak krungu kabare kowe pendhita kang nindakake wadah selawase ora bakal gepok singgol kalangan wanita. Nanging jebul pakartimu kaya sipating pendhita kembang semboja. Jabane putih nanging jeruning letuh netek bebuden. Ngerti yo, aku iki sipating priya. Kudu bisa ngayomi garwa bebasan. Sedumuk batuk senyari bumi. Bagus ya mangkono. Yen tak jaluk sarana aris ora dulungake, ndak jaluk sarana kaprawiran. Suwarga ginawe ayu Bargawa. Thank you.
tronton tronton keblak wetan katon angreco nang bumi. Saya ti punika prahaning Hyantara Hinuarsa madhangi jagat. Mayutayuka ingkang samiya alinggot bawa mawe suka mring bumi ngayudya sanata prabu dasarata kadya ginunturan sari karo ingkang ginadhang gadhang sundra mring raja mangkono sigra nimbali sanggiwaning para sentanane praja. Ingsun ora kaya dina iki. Nuwun para sesepuh ing nagari, para nayakaning praja. Ngemuti atmajaning ingsun Sri Rama Legawa. Putra pambayun ingkang mijil kakung lan Musdarbi garwa. Dasarus tutuk anggone ngangsu kawruh bab kapandhitan. Kapramiran serta olah pranatane praja. Menimbang adeking Rama sinengkuyung dening para pandhita mudhuning para kawula. Dina iki jeneng ingsun Aksa Lengser Prabon. Netepake putraku Rama Legawa ingkang gumanti kaprabon ingsun. Jumeneng ratu aning negara ing Ayodya jejuluk Sri Rama Wijaya. Prasetyo dateng ingkang garwa ingkang dereng dipun leksanani. Lho, mengko dhisik Nyai Ratu. Banjur janji perkara apa pun kakang kok rada kalepian. Sinuwun. Nalika patuko nandhang katriwandhang karana kinaroyok para ratu sewu nagari. Inggih awet saking berkah ingkang kawasa kula kaiden mudidaya ngaloyo nirmala patuko sinuwun.
nalika semanten patuka paring dawuh supados kula nggadahi panyuwunan. Pramila dinten samangke kagigah raos ing manah kula, kula kepengin nggadahi panyuwunan wonten ngarsa patuka sinuwun. Yani Ratu, yen pancen jeneng sira bakal duwe panyayunan kalawan pun kakang para gaegi matuwa mengko pun kakang ingkang bakal minangkani. Sinuwun sampun dados tekate manah kula. Saupami kula kinaduan putra kakung mugi saged tuju meneng nalindra kados dene eyangipun. Namung cepet kaliwan kula menika tangih lamun saged kelampanipun sinuwun. Yo tugu sinukarto tripang duratan bangkit paring pangandika kelan tiasing penggali rosang narpati ngayudya kalamun nuruti pamundhute ing garwa wirang jroning penggalih semenggo nalindra tanpa weleksana karena wis mila warakaken jumenenganing Sang Raden Rama Legawa. Kalamun pulsa Raden Rama Legawa jumeneng Nalindra ing nagari Ayodya cacat prastiyanira marang garwa. Pramila katon jenger prasasat mucakna padha sakalika. Mbrebel wijining waspa tanpa kangen. Tanggap Raden Rama Badra segera jumangkah. Lepat kula nyuwun pangapunten dene kula cuman saka umama matur. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten sedaya kalepatanipun Kanjeng Rama dhateng paduka Kanjeng Ibu. Sarehing kula menika putra ingkang mijil pembayun. Keparenga kula minangka wakilipun Kanjeng Rama Prabu. Nuhuni dateng kersanipun Kanjeng Ibu. Dinten samangke kula lila legawa menawi nagari Ngayodya ingkang jumeneng Nalindra kadang kula yayi Barata. Awit menawi saking pangraos kula mboten wonten bentenipun ing antawisipun Rama Legawa kaliyan yayi Barata. Menika sami-sami putranipun Kanjeng Rama Prabu. Menawi ngantos Kanjeng Rama Prabu mboten minangkani pamundhutipun Kanjeng Ibu ngantos to dumugi jaman kasedan Kanjeng Rama Prabu badhe wonten saklebetipun panandhang. Raden Rama sanyata paduka tulusing budi. Nanging mokal Barata saged kaju menengaken Nalindra wonten negari Ngayodya. Menawi Raden Rama tasih mapan wonten bumi Ngayodya Raden. Surang-surang tewang koro kingking wermangsa keng lanyun. Oh,
samangke kula pasrahaken dhateng kadhang kula Kyai Barata. Ingkang putra badhe nglajengaken gesang wonten madyaning wana Gandhaka. Karmelas warsa laminipun. Prabila kalilanono kepanawi kang putra nyuwun pamit. Badhe bidal manjing wonten madyaning wana Rama Prabu. Jejibahan siadi bakal ndak papat banjur uwe kebarengan maneh kalawan pun kakang. Duh pangeran, menopo ginamipun kula kesang wonten nagari ingkang mumpuni bawa. Menopo paedahipun menawi kula boten sesandingan kalian patuh minangka guru nadi kula. Nadyan kula mapan wonten telenging wana namung sesandingan paduka pangeran prasasat kados dene mapan wonten ing swarga loka. Kakang Mas, Kakang Mas ingkang rayi pun lesmono mboten ngantun. Keparenga kula badhe humiring sak lampah paduka Kakang Mas. Yayi Lesmono, siadiku satriya. Prayogane Keri Bayono jroning praja nyinopateni kabangmu Yayi Barata. Kakang Mas, paduka menika guru nadi kula ing reh kadarman. Dereng tutuk anggen kula ngangsu kawruh ing reh kadarman dhateng paduka Kakang Mas. Pramila keparing wonten keparing kula badhe umiring tindak paduka Kakang Mas. Yen panjenengan kula ayo barengan nyuwun pangestu ana ngarsaning Rama. Rama ingkang putra nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Rama nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Kanjeng Rama ingkang putra Lesmana ugi nyuwun pamit saha nyuwun pangestu badhe humiring saklampahipun Kakang Mas. Rama legawa. Thank you.
Baiklah hadirin, kita beri tepuk tangan sekali lagi untuk Ki Sihono merupakan peserta dari